Ini ki apa ora yo mending dinemen ke ae ngono ae mending. Kaya wis nemen aku iki. Dinemen ke ngono masuk apa ora? Masuk. Enek sing ngero lagu nemen ya? Iya. Nemen. Takonono. Takoni sik. Jajal tak jajal sik saithik ya. Ngomong-ngomong. Yo. Nah, wes sakmono sik nek ngono, langsung tekan awal nek ngono berarti. Ayo Mas, disikat yo. Asoy. Maju-maju. Ayo no. Ada Gilga, ada Mas Faiz. Kulawan si cinta.